ngabarke sarta ngabari marang kowe yen to kowe bakal diancam patine dening Kurawa. Mbuh aku dhewe ora ngerti lha aku dadi Semar barang diluputake kuwi karepe piye aku dhewe ora dong. Nggih. Nggih. Lah terus mula kowe tata-tata Semar yen sak mangsa-mangsa iki mengko Kurawa tekan kene mangsa borong sing wigati aku wis ngabari karo kowe. Nggih, matur nuwun Ndara, matur nuwun. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kanggeng awito denceng-dencengan ai blegek sadulita mel nala garing dalem Bapak Petro wonten dawuh mo Bagong piye Mir karo ndaraan Bapak kok le nyeluk kok mingmir kulino ha iya ni aja marmir-marmir mesake Bapak anane kowe tak timbali ngadep iki janjane arep tak jak rembugan bab sing wigati nala garing rembugan apa Pak kaya penting banget wong biasane bapak niku nek medal sik niku terus titi tundha gagate ngareng Trisundi winayang jati ngoten ya sak teruse terus mengko tembang pocong terus Sekar Pita kentru memba pethekan Sekar Pita kok kentru pethekan ora apal itu lho ha iya kok dadak nganggo rembug wigati barang ajeng rembug nopo Pak nala garing Petruk lan Bagong kowe tak kandhani ya to Le nek sejatine bapak kuwi arep bangun desa bangun desa bangun desa diganti meneh lakone diganti pita Gong kok beda karo sing wingi-wingi bangun desa iki dina iki laon apa-apa iso le rasa dadak ribet ngono lho bapak iki kersane arep bangun desa karang kadempel supaya kawulane luwih becik luwih rukun luwih tentrem bangun desa ning kene sing tak karepake ora kok aku bangun gedung sing magrong-magrong kuwi ora ning aku pengen bangun kamanunggalaning para kawula tetep rukun matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa lan karsane ngoten to Pak iya ning saksuwene aku duwe gagasan niki kok ana pralampita sing rasane kok ora ngepenake pikir pralampita napa Pak pendak-pendak aku krungu kentrongan lah kok dadi atiku kumesar mongko barengi swara kentrongan mau mesti ana rijal ingkang munya ing kidul kulon mongko pralampitane kuwi ya bab sing ora apik nang kabeh mau tak gawe tentrem merga tumrap aku nek pancen penjangkaku iki diudanani dening dewa mesti matedhakake pacoban lah pacoban mau mung aku iso ngliwati apa ora tegese
iso nampa apa ora. Nek ora iso nampa tegese gegayuhanku bakal gagar wigar tenantu karya. Ning nek iso nampa pacoban mau dadi kanugrahan. Gegayuhanku bisa kasembadan dole. Oh nggih. Menawi kersanipun Bapak ngaten namung sendika ndederek kula kadhawan menapa kula mboten badhe selak. Semanten ugi kula kadhawuhan mlampahi ing tebih beto barang ingkang ngawrat kula mboten badhe selak, Pak. Semanten ugi ingkang putra Wragil pun Bagong. Najan kula kadhawuhan supados nedha ingkang kathah saha ngunjuk ingkang sakelangkung tuwa. Kula mboten badhe selak, Pak. Wong kok senengane menggon pangan to, Gong. Nyambut gawe sik. Mulai nyambut gawe entuk pangan dirasake. Tetes sing kringet kuwi arep ming sethithik entuk-entukane sithik. Ning nek dirasake tenanan wah malah dagingi malah iso marai sehat. Arep entuk-entukane akeh nek ora dagingi wis percuma. Ngono ya, Tru? Mula apa sing dikersake bapak ya dhewe ming kari manut. Didhawuhi apa-apa manut. Supaya penjangane bapak kasembadan. Ya mung sing prayitna ngati-ati mergo bapak wis paring dawuh entuk sasmita sing ora apik, sing ora becik. Kowe karo aku kudu tanggap sasmita. Nek ana bab-bab sing arep ganggu gawe karo bapak, kowe karo aku kudu wajib mbelani karo bapak. Mestine ngono to. Ha iya. Mergo bapak iki tumpuan harapanku. Ha iya. Bapak ki wong tuwa sing tak sembah-sembah. Heeh. Mula nek nganti bapak ki engko gegayuhane eneng sing ganggu, wos. Ora ujar ora kaul. Rawe-rawe antas malang-malang bakal tak putung. Ha iya wajib kaya ngono kuwi. Ing rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning argaram kang tumingal. Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos paripurna Mbah Wacana. Kasaru praptaning ngenalindring Mandura Prabu Baladewa ngembletek-betek. Kakang Semar, aku ing Prabu aja kaget Kakang Nayantaka. Dewa Narapati Tuwinares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyapanon marang Dyapanon Cinawi sinuwun Mandura winantu ing karaharjan rawuhipun. Yo, Kakang Semar. Tansah pinaning kawidadan nering sami kula praptaku aku ngaturake salam taklimku katur marang kersaning Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi, Den. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Yo, Nalagaring tak tampa. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Ndara. Yo, Petruk tak tampa.
Ndara Baladewa bekti kula katur ya Gong. Ora disauri dhewe ora. Wong edan pendak-pendak Bagong iki digawe kisruh. Kowe ngaturke bekti apa ora? Nggih. Tak tampa. Ora urung ya ditampa kok. Sampeyan maringi pangestu mboten? Ora. Oh edan iki. Ora bakal maring pangestu karo kowe wong ngaturke bekti karo kowe ya sembrono kok. Nggih pun, sinuwun mandura ngaturaken bekti kula konjuk. Ya tak tampa pangestu tamanono. Nggih, kula tampi andadosaken bingah raos sing manah kula. Ajeng kunjuk kula mboten? Lho. Apa iki arep nyuga Baladewa iki cukup uripmu apa piye? Wah, kalung kula loro. Waduh. Niki lho Mang Samang to. Lho, rak kaya penyanyi rap. Penyanyi apa? Red. Dadi penyanyi tikus. Red iki bahasa Inggrise tikus ya. Wonten apa, Gus? Semar. Kula wonten dawuh. Pramtaku ning Karang Kadempel iki bakal ngabarake kabar sing ora becik. Kabar sing ora becik pripun? Ngerti yo. Aku mau tinimbalan denge Prabu Duryudana. Jroning perembakane ning madyaning negara Ngastina mau sing dirembuk tanara kejamung matine para Pandhawa. Mula aku trima ora melu-melu perkara rembukan ning negara Ngastina mau. Nggih. Mergo aku sak temene ora gathuk, aku ora mathuk yen to para Kurawa tansah ngajab patining para Pandhawa. Nggih lajeng. Lah kok suwe-suwe mremen rembuke para pinisepuh negara Ngastina. Yen to mateni Pandhawa kuwi gampang lakone ning kudu iso mateni Semar. Lah pripun niku hubungane napa ale kula? Kula ora ana sambung rapete kali para Pandhawa. Dianggep yen to Semar kuwi pamomonging para Pandhawa. Ingkang dadekake Pandhawa kuwi timbul lahir lan batine. Tegese ora iso dikrenah patine. Ora iso digawe cintraka uripe. Lajeng mula nalika semana tumuli aku lunga saka negara Ngastina, metu saka Natru negara Ngastina. Barang aku tekan alun-alun tak pikir-pikir entuk aku bali marang negara Mandura. Mesti kowe bakal diancam pati ning bareng Kusata Kurawa, monggo kowe ora tata-tata ora ngerti ento diancam pati ning Kurawa. Mula aku terus mlayu mrene iki. Ing wigati aku ngabarke sarta ngabari marang kowe yen to kowe bakal diancam patine dening Kurawa. Mbah aku dhewe ora ngerti lha kok dadi Semar barang diluputake kuwi karepe piye aku dhewe ora dong. Nggih. Nggih. Lah terus mula kowe tata-tata Semar yen sak mangsa-mangsa iki mengko Kurawa tekan kene mangsa borong sing wigati aku wis ngabari karo kowe. Nggih, matur nuwun Ndara, matur nuwun. Ing rekat lampahing rata tanpa antara Prapteng sukuning arga ram kang tumingal. Dereng ngantos paripesami Mbalwasana. Kasaro praptaning Raden Antasena, Raden Ganukaca tuwin Raden Antarja dumrajog tanpa larapan. Nggih. Carian putra lamun kawekasan yeka sanggeni maya wisanggeni maya
Bisa ngeni maya Wisnu Pratinta. Aku sing teko kek. Ndara Antasena ya. Ndara Gatotkaca wilujeng Den. Ya. Siwa Semar slamet tekaku. Ndara Antarja wilujeng ya Siwa Nayantaka slamet tekaku. Wah, Ndara Antasena bekti kula nggih Den, garing tak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Gus. Ya, garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih Den, ya garing tak tampa. Ndara Antasena bekti kula, ya terus tak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula, ya terus tak tampa. Ndara Antarja bekti kula, ya terus tak tampa. Mbageke kok. Ndara Antasena, Gus. Antasena. Kula ngaturaken bekti nggih. Ya, Gong tak tampa caidan. Nah, aku ya omong ya ngawur kok. Ndara Gatotkaca bekti kula, ya Bagong tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih Den, ya Bagong tak tampa. Pripun enten napa ning kok ding gruduk tekan Karang Kadempel? Kek. Aku nampa sasmita. Aku nampa dawuhing dewa yen to aku supaya cedhak lawan Kakek Semar. Sebab miturut sasmita ingkang dak tampa, jare Kakek Semar bakal duwe gawe. Ya bener apa ora, Kek? Pripun to? Digawe napa? Kula niku ora digawe napa-napa, Kakek aja goro. Arep Antasena tak anggep wong ora ngerti tata krama, wong ora ngerti unggah-ungguh, ning aku iso maca karo legetane penggali Kakek Semar. Padha karo sasmita sing wis tak tampa. Mula kang wektu dina iki aku tekan kene arep bantu karo Kakek Semar. Kakang Gatotkaca semono uga, Kakang Antarja semono uga. Apa sing dadi bot-repote Kakek Semar, aku bakal sak biyantu. Wah, jan. Kula niku gumun karo sampean. Piyai nom kok lantiping panggraita ngungkuli karo sing sepuh-sepuh. Kula niku dereng ngomong karo sapa-sapa kok sampean wis ngerti karo napa sing kula gayuh, napa sapa sing kula jangka. Nggih, matur nuwun nek niku pancen lahir batin sampeyan ajeng bantu karo Semar ning kula nuwun sewu, gandeng niki wau kula entuk kabar nek Semar niku ajeng diancam patine. Lho. Sapa sing ngancam patimu? Mboten sanes para Sata Kurawa. Lah lupute Kakek Semar apa? Kula niku wis biasa karo Kurawa. Kurawa niku nyawang wong ora luput, ora kleru mesti bibidana, mesti ajeng dipateni. Niku pambeganing Sata Kurawa. Mula nek sampeyan ajeng bantu kalih kula manut, mang bantu kula ya gelem. Sabiyantune sampeyan sing matur kalih kula njaluk dibiyantu. Kurawa aja nganti mlebu sabet-sapon negara utawa ing Karang Kadempel. Mangundurke. Diundurke alus nggih monggo, kasar niku kula pasrahe karo sampeyan. Lah. Nek ming Pakdi-pakdiku para Sata Kurawa aja kuwatir. Yen to bakal ganggu gawe karo Kakek Semar nggone bakal duwe gawe iki. Aku Kakang Gatotkaca Kakang Antarja bakal nrenggalangi para Sata Kurawa. Nek ngoten matur nuwun, matur nuwun. Mundhak sami rawuh wonten ing mriki. Mang pethuke sak njawiring rangkah Karang Kadempel. Mengki nek perange teng Karang Kadempel ndak akeh kawula sing padha kesempyok ing ngaradan. Njaluk pamit yo kek. Ngatos-atos Kakang Semar nyuwun pamit. Ndara Gatotkaca ngatos-atos. Siwa Nayantaka aku nyuwun pamit. Ndara Antarja ngatos-atos sampun kados lari alit nggih, Den.
kowe ngayuda kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar ngong kepapaknya munggih ngalogo Antasena Pakde Surtayu ya lha kok ning Karang Kadempel sowan kakene Semar Pakde ya mung kepengin tetinju marang Karang Kadempel lha kok dadi Sata Kurawa dampyak-dampyak lakune arep endi Pakde Panjenengan bakal ana ing Karang Kadempel wigatine ngemban dawuh timbalaning Kanjeng Koko Prabu Ngastina yen para Sata Kurawa ki nen boyong Semar Badranaya upama ta Semar ora gelem diboyong marang negara Ngastina Semar bakal dibondo tangane krincung sikile ewadene isih bondo Semar bakal disampurnake tegese bakal dipateni dening Kurawa Antasena ing tan Semar pamoring sukma sinukma ya winaya wing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana Semar ora kleru ora ruput kok dijangka patine Antasena sing ora enduk Pakde lho kaya palangi kareping para Sata Kurawa pancen kepara nyata yen ngono aku kudu sing nyingkirke Antasena yen aku iso nyingkirke Antasena kelakon ketemu karo Semar ayo gage yen pancen kowe iso nyingkirke Antasena singkirna ning sisip sembile kurang-kurang bejane aja takon dosa babati gaman wak gulungi genderamu kene marganing patimu Singalena prapteng lalis Pakde Surtayu Aja mlayu tombak mati wah edan
Ayo. Wola Antasena nggawa sedulur bapamu. Lho. Ora basa karo aku Gatotkaca. Siwa Kartomarmo. Gelem bali apa ora? Ora gelem bali lakon tak gembol ndasmu keparat. Ora nganggo tata krama karo wong gerang. Bapamu mati dening aku panggau tayoni. Kuwi ae. Mati kowe. Ya dasar para nyata. Lakon mati dening aku ayo panggau tak. Mati ya. Ayo. Semar mboten ajeng lakon diboyong nang negara Ngastina sebabe sing tunggu Semar ampuh-ampuh. Sing tunggu sapa? Antasena Gatotkaca Antarja. Kula semanggaken. Man mundur mawon. Kurawa ken mundur kabeh aja nganti ana kurban. Ning nganti enten kurban sampeyan kali kula sing ditutuh karo keluargane. Mundur mawon. Mundur man. Wong telu sing gelut iki mau sing tak paido ming kowe. Lho kok kula gelut kira ya sing gunake keterampilan. Gelut kok ming anggere kowe di waduh. Aduh. Kok kaya ming guyan to. Man sampeyan ampun ngece mangrasake se Antarja. Samane nganti ora mlonyoh awake. Antarjane ku nek ngoten niku nyembur. Nyembur nggih. Teng awak tiba niku upase kemranyas larane ora jamak. Mula sampeyan ampun ngawu gawar-ngawur nek ngarani kula ming etok-etok diyak terus tiba niku. Niku perang nganggo tenaga ora ming sak penake dhewe. Sampeyan ming tenguk-tenguk dawuh. Nek ming dawuh kowe iso wae. Muga-muga temu Antarja disraine men modar. Kok nesu ta? Wong genah kene iki ming genahke kok malah nesu. Rumangsaku kok sarwa ora kepeneran. Sapa sing arep maju? Kecampluk man. Kecampluk dengermu. Mulane wonten wong ajeng maju pulang niku ora celila-celili. Ora ngebabaki dalan iki yang jege capeng kok malah cetengok-teng liku. Oh, po. Rene wae. Ajeng kula campluk ping pindho. Aku iki arep perang mungsuh anak-anak pendopo arep perang mungsuh kula aku. Nek pancen sampean wani mungsuh sampean mawon. Sing jelas kula menang. Dulur Asembrono. Ndang to. Nek panjenengan maju wae. Antasena. Apa Pakdi? Kowe sing ngalahke Cultayu. Kowe sing ngalahke Cultayu? Heeh.
Karo Tomarmo kalah karo Jawa. Kakang Garukaca. Aja Tama kalah karo Jawa. Kakang Antarja. Berarti kowe wong telu. Iya. Aku Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Wedan. Ya wis penake. Munggo gawa linggis tak linggis ndase. Kene iki ngrungokke tenanan kok ming etung-etung cacah ming sensus. Marahi mangkel tenan. Sapa sing arep maju meneh? Sapa sing arep cari muka? Welah. Wis nganggo salto barang. Napa, Cit? Lele capeng ngrimpet sarung suwek, Man. Tak salin sik. Iya. Sarunge sapa kuwi? Gemletek teng mriko. Ndelok. Iki lho. Ana tulisane SNK. Iki nggonku Sengkuni. Tak kampleng kowe. Nyi. Nyi le, Man. Maju tenan. Mama maju tenan. Mung suwe sapa? Antarja, Gatotkaca, Antasena. Wah. Edan. Ampuh kabeh. Wani ora? Wani. Kira-kira antaraning telu kuwi sing tok pilih sapa? Sae, Man. Ketemu Antasena kula pateni, ketemu Garkaca kula pateni, ketemu Antarja kula pateni. Nek ketemu telu-telune Kula sing mati. Pas ta? Wis gek menyang. Nun, Gek menyang. Sumbar sik. tumbar. Tumbar nggo ngeceri mripat niku. Ora emosi, Man. Niki lho serban lho, Man. Kula serban iki. Waduh, Pak Iraimu nek. Sik, Man, sik. Ngapa? Ana semut mampir ning mata bambangane nguyuh. Ha iya. Peperih. Ha iya. Antasena, Gatotkaca, Antarja. Pak D Citraksi. Dasar kepara nyata. Kok kowe menang karo Susortayu, menang karo Kartomarma, menang karo Asatama. Lumrah. Neneng iki gembonge Kurawa. Iki pen Tak ajar anggrek kleru tak ajar kowe. Iki pentrolane Kurawa. Wis tau mateni kucing telu. Jit, Nun, mbok gek mangkat jelih aku weruh lek ngomong. wong nantang kok dipenging. Maju Pak D. Njaluk mati cara piye? Kokusnul Khotimah. Nek iso mati sing apik. Lah mati sing apik kene. Kebruki sirahmu modar kowe. Wedian. Karo wong tua kok ora sopan. Sisirahe wong tua arep dikepruki. Tapas rai Kakang Garukaca wis sagu nugel gulumu puntir. Sirahmu tugel. Mati deningan. Edian sumbare medeni kabeh. Terus Antarja nek ketemu aku arep ngapa? Sembur mlonyo awamu Pakde. Edian. Urung dibubuti wis digawe mlonyo. Aja maju Ijen. Antasena, Syukur. Wong kon maju ket mau kok dadak cerewet bae. Watuk kowe syukur. Antarja, Gatotkaca, Antasena. Aja maju mboko siji. Maju bareng legane atiku tinggal lunga dadi kowe.
asu. Mangkel aku. Lek ngenteni iki tenanan bareng nantang kok minggat. Ngalah. Awe gumun karo